dosen ki apa yo. Kok akhir-akhir iki sering mimpi yang jelas ke iki. Ya Allah. Nah, kenapa udah nih, Mas? Yang jerong, lepung, Mas. Kenapa apa? Turu, gan. Oh, iya. Lepung, Mas. Iya, sono, Mas. Man. Apa? Apa ya ison rong dino iki mimpi basah tok ya, Man? Mimpi basah. Becah karo becah. Kok sarung mimpi basah, Man? Lah iya mimpi basah aja becah jal. Kok goblok sih sira iki, ae? Mimpi basah kok becah-becah. Pondi maksud sira iku? Mon canteng Madura basah aja becah. Lah iya sarung apa becah. Kok sarungnya basah, mimpi basah. Dan sing tahu sih mimpi basah, mimpi enak iki kok yo. Mun kok mimpi enak aja. Nah kan soto deh nya, mimpi nyaman bro aja. Karep sihir wis man ngomong becak-becak kat mau. Becak-becak kat mau wis. Lah iya becak aja aja, basah aja becak. Mimpi basah aja becak ya. Kadung kesal ngomong HP kapek ka. Ono kesal kok ketiga.